anak bangsa jadi tempat cerdas. pendidikan, semua tempat pendidikan menggunakan AC. semoga sukses mawon Pak. Sukses sih piye maksudnya sukses sih? Nggih sedaya mahasiswa sukses. Sugeng dalu Bu Cangik Mbak Limpuk. Pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sedaya pinaringan sehat. Bar pandemi pun mulai laris tahun niki. Nggih alhamdulillah nggih enten punan melampah. Nggih. Sakdamune patemi kalih taun nika nggih lumayan pun nyambut gawe. Nderek bingah, nderek syukur. Tanggapan yen rame niku kudu dibarengi karo awak sing sehat. Ancen kedah ngaten. Nggih. Terus ya aja mung lulu nyambut gawe wae ning kesehatan iku kudu ya dipikir. Mula sing jeneng wong urip kuwi aja nganti ninggal tembung ibu. Ibu menika Iman budaya karo olahraga. Nggih. Ngoten niku. Pancen kedah ngoten. Nggih. Lah nek gue butuh nyambut gawe terus ora mikir awake ya ngerti-ngerti ambruk. Nah nggih, mila kudu dijaga temenanan. Napa meneh jenengan niku seniman, adate seniman niku lak nggon kesehatan tidak diperhatikan. Nggih. Peh lagi laris. Nggih, laris napa-apa dipangan. Lah, orang gagas ora tau cek kolesterol, ora tau cek darah, akhirnya ngerti-ngerti terus ambruk ngoten malah kedrawasan to, Mas? Nggih. Awak lemu ngoten kan nggih medeni. Nggih. Mila kudu dijaga sak kabehe. Ambak cilik-cilik ngeten iki kaya sinden timpuh sawengi ngeten iki malah cekling. Napa? Malah cekling. Cekling gitu. Nggih. Luar biasa. Kanca-kanca penabuh nggih komplit. Oh nggih niki penabuh ki nah cah sehat kabeh. Nggih, seragame ijo. Ijo. Apakah ijo? Iki wis jodoh. Wah iya. Lak tenane. Nggih. Terus sindene ngangge ungu. Ungu menika usahane wis ngunduh. Wah iya. Slendange kuning. Kuning kuwi yen manengku kudu wening. Dalange beskape ireng. Ireng niku iri drengki ora pareng. Wah iya. Seragam jenengan niku oren. Oren kuwi ora tau leren. Iya, amin luar biasa. Jane wong loro tok ngeten pun gayeng ya. Nggih jane. Lho niki lagi mung kula kalih panjenengan. Lah nggih. Kalau kula sowan mriki nggih piyambakan lho. Lah nggih mila saking Nggih, kula mung piyambakan. Awake dhewe cara nu TikTok ki lak wis pas. Saestu. Dadi pun enten chemistry. Nah, chemistry. Nggih. Lah nyan, aku kelangan gandengan. Udah gelan mutungan ora. Wah, mantuk saestu, Mas. Kok nyetat repi tok. Gong, rene gong ki lho, celuk karo Masmu Petruk ki lho. Pun kajenge wong yoga-yoga wedange tesih mboten, Mas. Mbok iki nek liwat kono, dalane iki kono lho. Aku malah seneng lho jane. Seneng piye? Wong loro toke wis gayeng aku seneng malah. Kok seneng? Lah wis dilunasi. Kari mulih. Calamat. Seniman iki aja sok ngrembug materi. Oh, saru, Pak. Duit ki ora ukuran seniman kuwi. Iya. Dadi sing penting kuwi pengabdiane awake dhewe nang budaya ki kepiye. Iya, wis to wong loro kono ya. Aku tak nonton ra apa-apa. Mboten, biasane niku lak paketane lak ngeten. Dalang niku sing A, gitu. Engko B-ne kula. Nggih, C-ne kula, terus DR-e niku Mas Bagong. Ngoten niku rumuse. Ya ndang derke. Arep der piye wong iki nang ngarep mahasiswa kabeh lho, Truk. Lho, hubungannya apa kok ngarep mahasiswa kok gak iso? Hati-hati ora lucu. Aha, ngono iki. Lah iki malah sampean aja digebyah-uyah. Yen mahasiswa kula pedalangan isi Surakarta niku sampun terdidik nggih selalu menghargai kepada seniman. Mergo dheweke niku ya seniman. Men tidak mendapat karma pala, mula dheweke selalu mendukung. Nah, wis duwe SDM tenan. Kowe ngerti ora SDM? Kowe iki pendidikan lho iki. Piye? Kok omonganmu saru? Loh, SDM kok saru to? Lah sodomi to iki. SDM itu sumber daya manusia. Sumber daya manusia. Oh alah. Kula begini dalam rangka Hari Pendidikan Nasional. Bener. Ngerti ora kowe? Ya. Hari Pendidikan Nasional iki apa misine apa? Hari pendidikan to? Heeh. Ya ngerti kok ya. Tanggal piro Hari Pendidikan? Nek iki eneng loro. Loh, Hari Pendidikan Nasional iki mung siji tanggal 2 Mei tok. Karo tanggal 15. Kok iso? Lah iki nyatane Hari Pendidikan wayangan. Tegese sing ditetapkan pemerintah kuwi tanggal 2 Mei. Iya. Terus iki peringatannya tanggal 15 Mei. Nah, berarti wong
berpendidikan ki penting ya. Penting no wong dadi wong jaman saiki pendidikan itu penting. Apa meneh nang bocah-bocah kawula muda ki kudu dididik sing tenanan. Nah, aku ora kok. Lah kok ora piye? Sing penting ki duit. Sik, sampean kleru lho Mas Bagong. Nggih. Sing jenenge wong berpendidikan, engko yen pinter, ngelmune akeh, Lah. otomatis duit ki mara Ning dhewe. ngono Mas Yoyo kuwi. Lah saiki nek kowe gur duwe detot nek bodho ora diapusi wong kowe. Ning lak ndedit. Loh, ning jenenge wong kepinteran kuwi penting, skill itu penting. Keahlian itu penting mesti yang wae. Ora masalah, penting ndedit. Kae lek ana pepatah, wong yen tanpa ngelmu ngibarate aji godhong jati garing lho, Gong. Lah ngerti ra? Lah godhong garing tukune ya nggawa duit. Loh, ngene lho sing dikendikake Mas Yoyo ki mau ki. Wong ki nek ora ndilmu ki ibarate mung kaya godhong jati garing ki bakale mung diobong, ora ana gunane. Ngono lho. Ya malah kanggo. Lah kok kanggo? Nggo api-api. Anu ngomong kaya saiki judeke kok Mas. Pripun? Anu niku Lah nek pendidikan iki gunane nggo apa to, Truk? loh nek wong ki nek berpendidikan, wong sekolah tenan ki punya SDM, sumber daya manusia yang memadai. Jadi wong ki kecerdasane agekno carane ngomong we beda nek wong berpendidikan Ya. ki. Dadi ki pilih ndi? Pendidikan karo duit. Duit. Kuwi ora ngrungokke ya. Nun sewu kados Ki Anom Surata nika lagi nate paring dawuh. Wong kuwi goleka jeneng dhisik yen wis entuk jeneng jenang mara dhewe. Carane golek jeneng ilmune ya kudu tuntas. Iki lho sinden 6 iki lho, kabeh ki mahasiswa, ana sing dosen. Ya mergo saka duwe ilmu akhire laris le nyinden. Oh, ngeten ta. Kabeh ki nganggo ilmu. Iya, iya. Agekno arep maling kuwi lho duwe ilmu kok. Dadi ilmu itu ora mung skill-skill sing ngene tok, maling kuwi lho nganggo ilmu. Dadi kabeh perlu ilmu. Lah ya malingmu pinter nemen ya ilmu maling iki. Tegese iki ngene lho. Semua hal itu pasti pakai ilmu. Agekno wong masak kuwi nganggo ilmu. Bener. Wong macul nganggo ilmu. Tukang batu nganggo ilmu. Apa meneh pengrawit dalang kuwi sumber daya manusianya kudu lebih tinggi, wawasannya kudu akeh. Yo. Kok iya piye to? Lah iya lah piye to? Iki kan Hari Pendidikan Nasional. Ya. Sopo Bapak Pendidikan Nasional iki nek ngerti? Bapak Pendidikan Nasional iki sapa kowe nek ngerti? Ki Hajar Dewantara. Wah, jan. Weh. Apalku ya kuwi tok. Ki Hajar Dewantara kuwi duwe anu apa? Slogan apa? Slogane Heeh. apa ndek? Kowe ngerti ora? Kowe ngerti apa ora? Ora ngerti. Kowe apa? Ora ngerti rene. Oh iya. Ora ngerti kok padha nang ngonone, Mas. Napa, Mas? Heh? Napa? Lah kowe lho kuwi balen ana kene, Truk. Oh. Nah, takonono Petruk. Kowe ngerti ora slogane Ki Hajar Dewantara? Lah kowe iki ngerti apa ora? Nek ora ngerti ki rene yo. Lah ngerti ora ngerti kok nang kono iki. Lah kok kowe ning kene? Aku ya ora ngerti kok. Ki Hajar Dewantara iki slogane ngene lho. Piye? Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun karsa, tutpuri handayani. Oh, Apa to tegese kuwi? Tegese Ing ngarsa sung tuladha kuwi sik nek ning ngarep dadiya conto. Ing madya mangun karsa nek ning tengah dadiya inspirator. Ben nggo inspirasi kanca-kanca anak-anake. Bener. Tutpuri handayani nek Neng ning buri. buri selalu mensupport, mendukung ngono kuwi lho. Tinggu iki. Iki ya tanggo ngono kok. Ora pikirane iki dienggo ngono lho, ngilmune dienggo ngono lho Mas Bagong. Nggih, Mas. Mula Bapak Ki Hajar Dewantara iki duwe julukan Bapak Pendidikan Nasional. Nggih. Tujuan pendidikan nasional itu mencerdaskan bangsa, Bener. gitu. Mencerdaskan bangsa, Iya. menjadikan manusia yang seutuhnya. Iya, iya. Manusia yang seutuhnya itu yaitu manusia yang berakhlak mulia, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dan mempunyai budi pekerti yang luhur. Ning ya enek lho. Apa? Manusia sing ra utuh ning ya pinter, hebat, ndagel ya pinter. Manusia kok ora utuh iku ya. Uncek kae. Separo. Kuwi lak secara fisik nek tetep ya utuh kae wah Ya, jan. jan. Ngomong Sampeyan ket mau kok menteke dhuwit timbang pendidikan. Jajal jujur ya Mas Bagong. Nggih, Sampeyan ki tamat sekolah apa? pangestunipun Mas. Kula SPD. wih sarjana Wah. pendidikan. Elokno yen ngono sarjana Elok pendidikan. sekolah pedodel. Tak kira-kira ya sarjana. Tak kira oleh sekolah guru apa piye ngono. Nganti SMA apa SMP?
Nggih, SMA, Mas. SMA. SMA. Iya. Lajeng jiko kuliah melu nang isi ra ketampa. Lho, nek nang kuliah nang isi kan jupuk kerawitan, jupuk pedalangan, jupuk tari, jupuk teater. Lah kuwi jupuk apa? Mesin. Nang isi ki ora nek jurusan mesin. Jurusan mesin. Lho itekno nggih ragat nek ra jiko mesin apa? Oh, Warung nyolong. nyolong kuwi. Ora tata ngono. Sing kuwi, nyolong. iya. Jangan meneh. Jangan meneh. Iki wis penontone sing mirsani sakmene akeh. Iya. Iki ora kalah karo malam Jumat Kliwon. Aplaus untuk tepuk tangan untuk kanca-kanca penonton yang hadir. Wah, jan. Komplit saka Boyolali ya ana. Sapa? Kanca-kanca mau sing luru awake dhewe. Heeh. Saka Mojogedang ya ana. Iki jeneng Malah ra trimo gur nonton. Heeh. Melu nabuh. sapa? Joko Rajamala. Lah iki rombongane Madangkara. Nonton mbahmu. Kuwi dendame karo aku ra ngono. Lah perkarane apa? Jane ya gur sak kecamatan lho. Ora kok dendam mbek perkarane apa? Ora mudeng takonono dhewe kono. Oh, kok tak kira-kira rebutan wedokan. Wedokan apa wong kene gablek ya ora kok direbut. Lho, kowe nanti bojo to? Alah lah genah minggat ngono kok ya. Lho, dagelan kondang kok nanti bojo ki nyanti bojomu? Gawa leasing. Sik toh bojomu ki wong apa mobil kok leasing? Boten kula story pindho tok lho Mas. Iso tekad digawa niku. Bojo merongos-rongos ya payu to. Monggo sampean Ngrongos lambene gingsul wong manis ki ngono kae. Gingsul ki nek kaya Mbak Kesi ki gingsul siji manis, bojomu gingsule pira? Sak cangkem. Lah iya. Ning nek bojomu merongos kae malah kowe untung lho, Gong. Untunge truk. Omahmu ora tau kemalingan. Lah kok iso? Angger maling mlebu wae, sing domah cek guyu iki. Aja kleru. Kok aja kleru piye? Maling mlebu aku ndelik. Lah ngopo? Lah sing arep maling apa? Aku ya isin karo malinge. Maling mlebu kok ra eneng apa-apa. Oh pekewo kowe malian. Dadi maling mlebu kowe ndelik. Iya, wajar. Koclo. Elok terane. Mula, Gong. Ah. Dadi ngene lho. Dengan semangat pendidikan nasional iki, Iya, Mas Petro. awake dhewe selaku dadi wong tuwa, Nggih, ayo Mas. mendidik anak-anake awake dhewe. Nggih, Mas. Dididik ben dadi bocah sing berbudi luhur. Nggih, Mas. Ya toh, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Iya, Tru. Dadi bocah sing migunani. Wah, lagi iki lho aku nyeluk cah iki Mas. Lah piye? Mergo ya kalah celoningan. Lho nek kene iki lak ya tuwa aku to, Petro aku. Lah nek ra metro hak cuek aku to, Tru. Lah gandeng iki ning panggung sampean Nggih, dapuke nggih, dadi adine nggih. Petruk ya ngakak. Nggih, nderek gladen Mas saya. Nggih, sami mriki. Lah sakmenika Nggih. Sobi alon-alon menampilkan para kadang-kadang warang Artis. kono nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ayo, kita tampilkan Mbak Umi Hafifah, mahasiswa jurusan Karawitan semester 2. Yo, tukung nggih ngurmati Mbak Umi jumeneng tetes. Dudai mutiara kependem. Iki tembang-tembang lawas, tembang-tembang dolanan. Yen ora diopeni kaya ngene iki sosok malah ilang ngono lho. Kuwi lho Mas Bagong kuwi lho mumpung enak. Nggih, Pak. Wong ya ngendikane kala wau turene nggih apa wae iki mesti penak sing lawas. Apa? Mula iki tembang barang ya mestine kepenak sing lawas. Lagi to macange? Nggih. Karyan lawase piye? Lek lawas elek nggih mboten sae. Lek anyara yen apik niku nggih sae ngoten Jare niku. mau apik sing lawas. Lho wong Banyol kok digugu. Tegese iki ngene nek lawas kan wantek ngono lho, Gong. Contone bar kaya joglo ngene iki lak ya jane gagrak lawas ning tetep wantek sayahene. Iya. Dadi barang lawas ki yang wantek. Bojomu kan mlo ya wantek. Antek wong lawas terus. Sayange minggat. Joglo karo cagak siji karo nyawa kuwi larang cagake lho, Tru. Oh iya. Cowok cagak kok dibandingke Iya, nyowo. Dik, Umi. Nggih, Mas Bagong. Nggih, Dik. Pripun? Sae. Lah kene Piye takon sing jelas lho, Kene daleme pripun pundi, kok? umure Lah kene pira. pripun? Sae aku ngono to. Dek Umi dalemipun pundi? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Kuliah ten isi semester? Semester kali. Nah, wis semester pira? Heh? Wis semester pira? Alah 8 randang rampung-rampung. Iki kan semester loro. Wis semester pira? 8. Semester iki 8 apa kuwi?
8,5. Ayo Nduk, sampean gandeng Tembangin mahasiswa. apa, Dik? Ayo ngaturno tembang sing kepenane sakrunge nembang raketang beberapa kalimat sampean matura yang ada hubungannya dengan Hari Pendidikan Nasional. Mergo Anda adalah seorang mahasiswi. Ayo. Ngono. Napa mengungkapkan kata-kata? Ya. Tentang Hari Pendidikan Nasional. Oh, kuwi. Napa nggih? Alhamdulillah. Kono mahasiswa mosok ora iso anu. Kula- Hari Pendidikan Nasional adalah sebagai spirit kita untuk semakin giat belajar. Nah, umpamane ngono kuwi. Kula tak mengucapkan selamat Hari Pendidikan Mahasiswa mawon. Heeh. Selamat Hari Pendidikan apa? Nasional. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Semoga Ayo, sakinah mawaddah warahmah kuwetak kowe. semoga Semua kabeh. Semua anak bangsa. semua Anak bangsa jadi tempat cerdas. pendidikan, semua tempat pendidikan Menggunakan AC. semoga sukses mawon Pak. Sukses sih piye? Maksudnya sukses sih? Nggih sedaya mahasiswa sukses. Terus napa? Loh, sampean kelaru. Kok sedaya mahasiswa tok? Sampean ini mahasiswi lho. Mahasiswa kali mahasiswi. Oh iya. Sukses. Terus semoga Panjang umur. Mula sampean ki kerep kumpul karo tukang son. Pak Glondor kuwi, dhek telah membeli apa kuwi jenenge suatu kalimat yang membuatku kaget tenan. pripun, Pak? Oh, ngoten Mas Sahyo sak niku waduh teng asine nggih bareng bar pandemi niku mahasiswa niku jane murah-murah. Arep nakal dhek iki. Mahasiswa niku murah-murah. Mosok Pak Glondor wae ngerti nggih. Lah terus piye? Sing larang niku mahasiswi ngono. Glondor ora ngono kuwi. Oh, tak kira glondor aku. Glondor son. Glondor son to. Lah nek kowe lak ya tau dikira tukang son. Rasah diceritake. Ya lagi. Yo, anu wae Nduk sing kepenak wae. Ayo, caping gunung. Nah, caping gunung. Nah, dibawani sak pangkure pisan. Nah, Umi Afifah. Ya. Saben bengi nyawang Jajal gamelan, ayo. Jengglengke. Ayo, Kak. Yes. Oh, gayeng to Buri. Ayo. Ayang Wis tak WA. Ayo Cak, ayo Cak. Mahasiswane Pak Yoyo kabeh kok. iya. Karo Bu Gesi kok. Kanggo terus rampung wayangan nglumpuk ning playoper Ngopo? nyoto bareng. Iya. Lho, klebu kowe Mas Bagong yen engko kersa nganti tancep kayon karo aku nyonto. Siap, toh. Aja kuwatir, kowe engko tak bayarono. Tak bayarane kok. Bayarane. Ya bayarono to. Iya. yen memajang amung karo janur kuning janur Kowe iki nek jenggreng cah cilik kok ora iso greng to, Gong. Kuning. Ngene iki lho. Gone mesti. Oh, nggone. Oh iya, mergo TBS kene ngen gawat kene ora pas nggone ora Kuning. Padha wae, Nduk. Mosok wong semono gedhe jenggreng kok mak piyok. Contone, Tru. Kuning. Kuning. Oh, sampean iki rung komunikasi karo sing nabuh. Mergo gamelan iso muni iki lek ana sing nabuh. Awakmu dandakno.
Sing rusak ora awakku. Apa? Onder dile. Mas Boyo padange Mas Petruk lho, Mas. Padange Danduta, jeleng. Dandita? Jeleng. Oh Jeleng. iya, dandita jeling yo. Kuning. Angger beduke mbok plesetke ratak story kok bekonang. Astagfirullahaladzim. Kowe iki Ngawur. aku iki penyetok lho. Langganmu to? Rumangsamu sing marai semangat ya kok kono kok. Piye mau? Ning Jreng. Ya sing jreng ya sing ditabuh beduke karo simbale kok cangkem. Bikin tengene lho, Gong. Ngomong ki digenahke tenan lho, ora sak-sakmu lho. Rasa digenahke ora krungu son bantere kok ngene Lho, kok. iki ya go mahasiswa kabeh Sampai wangi kok piye? Ora lagi wani wong ya aku ya ngewek Pak Yoyo. Wani kok piye? Awo masalah kuwi ora wani-waninan kok wong sepenting iki nyambut gawe kuning. Oh, Kuning. Karepe nduk ramune ra apa-apa ya sing penting ya pokoke penak ngono to. Penak ta? Penak ta? Biasa. Ya ora biasa penak. Penak Pak De. Penak dipaksa. Iki bocah kuwi ora ngerti apa-apa. iki cah lugu, cah polos kok. Kula niku cah lugu banget. Iya. Wong tak kon pacaran ke SMKI nganti sprene ora gelem. Loh, Jare wong lanang jare gila jare. Mula wis marangkunge wah alhamdulillah tertib. alhamdulillah. Ora nate ana cah lanang-lanang mlebu Mboten kamar. nate, mboten nate. Anggere nek cah lanang teko ning wis marangkung umi langsung lawange tutup krekep. Wih, terus wong lanange kon mlebu liwat cendila. Kepiye to? Ora. Kembang wae wetan gunung Ora apa-apa, Nduk. Engko subuh lah teko nggone. Masa ngenteni subuh. Lah lemune kaya ngono. Lutik-lutik. Angger mesti dhek majune malah makbek. Wetenge tak Ora iki bandang. imbang aku ora Dik Umi. Lah sapa? Paling ora ya Dik Lia kae. Lia etan dhewe kae. Heeh, soke. Oh, dadi bangkamu Lia. Coba tak cedhake lho, Mak. Ya coba kono. Izin, asal mboten, Mak. Pripun? Ajeng jengleng Dik Mbok Lia. menapa cocoke? Oh, Amit sewu nggih Budhe. Budhe ndok. Amit sewu. Mbok menawa cocoke kalih mriki yo. Tekan ndi? lah kok iso malah iso dadi karo kuwi? Tos. Tak jak tos. Ketoke cocok dah ya. Dik Lia rasane pripun? Rasane pripun, Bagong? Ora apa-apa, Dik. Piye, Dik? Rasane piye, Dik? Rasane kaya digelundungi gelugu. Glundungi Dream. Mula awake dhewe kan ya kanca seni. Heeh. Ngimbo bal-balan. Babalan piye? Bal-balan kuwi persahabatan kok ngopo kok kanca ora. Ya ta? Ngono iso persahabatan. Ora apa-apa. Kowe ra teko, aku ndinggon kono. Diageng ya. Yo. Pacita Out. Sarawi jenah
Manggah muni lek karo kono ya, Gong ya. Kok munine kan. Berarti iki towerku nang kono. Ah sinyal ngene ilang lho. Teko kono kebak. Coba. Duntak ketak. Gleng. Duntak ketak. Dintak ketak. Sik lon-lon. Piye, santai ya. Pancen ngene duwe judu dewi-dewi. Judune dewi-dewi. Mas. Aja cedak-cedak gila. Apa? Ya gila rasa disawang. Aku kok sawanen lho, Soen. Nek minat langsung diolu. Panganan mungkin ora. Panas. Hari pendidikan. Nggih, tuku bakwan Tuku bakwan dicampur tahu. campur tahu. Muga-muga pendidikan tambah maju. Tepuk tangan untuk Mas Petro. Ah, ngono kuwi cerdas. Gunane ilmu iso ndadekne dhuwit ngene iki, Gong. Nggih, Gong. gebyok-gebyok Kepiong. nang dhuwur sumur. Dhuwur sumur. Mugi Pak Yoyo tansah panjang umur. Ayah. Amin. Allahumma amin. Mbak Liano, ayo, iki mesti wis cepak ket mau. Sing apik lho, Yang. Lah ngapa ta? Lho yo Ben muni. apik ya ngegen pas kok ya. Gen kikuk. Jalan. Lah yo ngepi. Kowe parikan yo diprotes misalnya. Lah yo juweh banget. Juweh diacok ae. Ati cangkem kok ra. Jalan-jalan Ya terus asli ora bekona. Ke Jakarta. Jakarta. Selamat Hari Pendidikan untuk Indonesiaku tercinta. Nah, ngono kuwi. Oh, kuwi jos Elok nek cerdas iki. kok. Terus berikutnya sapa kira rapati ketok kok Bu kene? Kesi. Elah, Sarmo. Ayo. Delok bojone Sarmo ora. Ya Bu Kesi Rahayu. Ayo. Jalan-jalan Wah, lah iki senengane kabeh healing. Ayo. ke kota Batu. Ora batu. Selamat merayakan Hari Pendidikan. Indonesia semakin maju. Amin. Apik, ngono kuwi. Selanjutnya, ayo coba kaya apa iki? Garwa dalang awan iki, ayo. Ayo saksikan tanggal 4 live YouTube ora, live TikTok. Ayo, akhirnya sing metu Pak E. Iklan. Mayangnya namung awan. No, Nakwan nyawang. spesialis pancen kalih Mbah riyen kuwi awan tok jatahe. Nek bengi ngantuk, Pak. Nek bengi ngantuk. Pun parikan nggih. Nggih. Masuk. Ayo. Dibuka. Ayo. Makan ikan. Makan ikan Dalam kolam. Di Majalengka. Semoga pendidikan semakin merdeka. Amin. Ayo iki selanjutnya iki. Melenggang patah-patah. Piye kaya ngono. Irunge lembangir nganti kaya pelorotan TK ora. Ayo Okfa. Digolek Yuda lho, Pak. Dek iki ra gelem nganti sprene ra tau atus kaya buri Serawa. Iya. Ning Semarang Ning Semarang tumbas tas. tumbas atas. Wah, aja tuku kuwi lho kaya winong tumbasne Pak Prapto, dadak tumbas tas. Nenek. Semoga anak zaman sekarang Wah. semakin berkualitas. Wah, oplos. Oplos ini luar biasa ini. Wah. Luar biasa. Elok iki oplos. Rating deng karo bir.
Ayo, subur makmur. Alah menengamu ki ngono ki lho, guys. Ayo. Ayo guys. Ayo, guys. Ayo. Truk tronton. Nabrak bagong. Aku sorry, Gong. Aku cul kaya spontan lho. Ora apa-apa. Di luar kesadaran Pak Yoyo ngendi kok. Ora apa-apa. Lah piye? Ora apa-apa tabrak tek ora apa-apa. Lah kok ora apa-apa? Ora apa-apa. Treke mandek kok. Pomo kowe ditabrak truk ngono ya enek mempere mergo iki karma, Gong. Pripun? Lah sampeyan lak kurna tanggapan to, angger Nggih. tanggapan kudune lak karo panitia wis dicawisi kamar mandi. Senengamu mending nguyuh nang mburi truk ngono lho. Lah saya Depen nguyuh ning mburi truk piye? lha pas ngene treke mlaku. Heeh. Aku yo ngene ya. Umi urung lho, anakmu. Minong dereng. Urung lho. Iki mau sik truk tronton kok ya. Anu dereng kok nembe truk tronton kok. Digenepi truke kuwi enek bane apa ora kok truk tronton tok. Truk tronton. Tronton. Gentek anaki. Oh, lah akhirnya ramune mak klok kuwi mau. Terus Mugi para penonton lah iki. kathah rejeki. Amin. Sik iki rata-rata iki seniman kok mesti. Yo amin ngangge lagu. Allahumma amin. Yo bareng. Jiro lu. Allahumma amin. Allah. Yuda dhewe Yud. Ayo. Allahumma amin nganti blero sesuk. Allah, tak cepaki 100. Yo. Ndang. Nah, ape. Nyo 100. Wes. Oh, kena ngene neng Warmindo. Ayo, kuwi. Oh, rezeki ki ra iki nyono-nyono kok. Ayo. Iki ngene iki mung anu lho, Yud, ngene mau drama, engko lek aku medun yo kekno aku neh. Nek ora yo nek ora gawa neng Warmindo yo neng kulone. Apa kuwi? Aloha. Waduh. Ketawane Mitsu. Mitsu. Yo. Dhewe wis mboten parian. Mboten parian. Iya parian sih. Oh ya njaluk dhewe siap wis mau wis browsing ning Google. Mboten ngapal. Preman. Preman. Wayangan dia enek premane bareng. Lah kuwi sing nyaron kuwi preman. Tak brui mimbar. Preman. Preman. Memakai batik. Memakai batik. Oh, arep jagong premane. Ya, preman-preman ono enek sing ngono kuwi, ya. Semoga kualitas pendidikan semakin baik. Amin. Allahumma amin. Lalala. Amin. Allahumma amin. Lalala. Sopi COD, sopi COD. Ayo anu amin lho amin wong loro nduk. Iya, Ndang. Awake dhewe kaya saumuran ya. Kaya kalau jam dinding bayi cilik lho. Ayo. Ya, Om. Panas udan. Udan panas aling-aling aling-aling. Caping gunung. Caping gunung-gunung. Nadyan watken sareta Sora suling pandang sarane. Apa setia Masuk langgang caping gunung. Oke, thank you. elak tenane.
menggemparkan tenan San. Kowe kancaku ya nang kene. Sapa? Mas Islam. Kok Islam? Ki, Mas Taslim. iki kok. Oh Mas Imam. Lah imam apa nek ra Islam? Imam pahlawan ya ono. Iya. Imam Bonjol ayo. Saiki Kadang kula sepuh Mas Joko Petruk Tawangmangu. oh iya. Salam sehat untuk semuanya. Wah, iya. Ketua Sekar Karanganyar. Karo Mas Heri Sutrisno engko ya Kabit. nggih. Engko rampung wayangan awake dhewe langsung toto-toto nderekke Pak Bupati Karanganyar Ten Batam. tindak ning Batam. Wah, Nggih. Mas Yoyo sesuk tindak Batam. Ya. Kowe nang ndi? Kowe arep nang ndi? Sesuk Heeh. aku ya tanggapan. Loh, Mas Yoyo Alhamdulillah. tindak Batam kowe tanggapan ngendi? Aku ya tanggapan sesuk. Ning Batam. Ora, Ngendi? sik ro kaya alamat kok. Cek gerayak-gerayak. Larase pelok. Ha iki ya. Coba iki anakku wedok iki suwi ora gabung. Ha. Genduk Okva Lica iki tak kira iki lek fokus wingi kene ning hari tari dunia terus fokus arepe